Kenapa iki? Lho, kok hilang? Hilang nang ndi mo bocah-bocahmu? Iki video apa tuh, Cah? Endi mau bocah-bocah? Kok iso hilang mu? Lho. Enek opo tuh iki? Iki. Lho hilang nah iki. Sulapan opo piye iki? That we all Enek stand opo tuh iki ya? for one last song. Lho. People disappearing live. Iki ora trik to iki. Iki tenanan enak apa ora iki? Lho iki tonton iki. Lho. Aku mau ora salah nonton toh mo. Dipanggil ke dunia isekai untuk melawan raja. Males aku. Males. Ada 3 kemungkinan. 1 masuk backroom, 2 masuk ke dalam dunia lain, 3 masuk isekai. Gue aja bercanda ngono iso ora sih? Kalian percaya? Ya antara percaya karo ora sih. Tapi piye ya yang pemoneko iso jelaske tolong jelasko ya Cah ya. Piye ya Cah ya? Aku yo agak-agak heran wae bos, ngerti gak sih? Ngerti hilang kayak gerakku yang apa ya? Di-cut atau piye aku jelaskin piye. Aku ora iso jelaske lho bos, kowe iso jelaske ora Cah? Tanteni Cah penjelasanmu nang kolom komentar ya Cah ya. Lagi tonton iki wae. Iso ilang ki. Set, ya toh? Lho wong-wong sing nang kene ya iso nggumun kae iki settingan atau gimana ya? Bolah.